Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurratu ayunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dumateng para alim, para ulama lan dumateng sedaya jamaah ingkang hadir wonten ing dalu punika, saking pundi kemawon, saking Lumajang, saking Genuk, saking Wonorejo, saking Galek, saking pundi-pundi mawon ingkang hadir mboten saged kula sebut setunggal-setunggale kraten nggih. Beberapa kabupaten nglumpuk mung sak menten. Alhamdulillah kanthi muji syukur wonten ngarsanipun Allah kula dalah panjenengan sedaya saged angrawi istiqomah kita arupi istighosah lan manakib. Mugi-mugi kanthi fadilah kaifiyahipun manakib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani estu-estu pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya ingkang kita suwun dhateng ngarsanipun Allah nanti bebarengan jawah kranten menawi jawah ngeten niki sumpek ati, pikiran bunek. Niki penak turu. Nggih. Ah niki kesempatan kanggo ndonga nenuwun dhateng ngarsanipun Allah supados dipun ijabahi niku pas wekdal udan ngeten niki. Sehingga nek-nek wong gak duwe anak gabuk ngono. Ah niku lanang wedok udan-udan bareng. Terus baru dan barengi ojo anduan langsung siaran. Nggih. Niku nggih terus duwe anak. Langsung ojo anduan, udan-udan sik ngantek cerindil, ngantek catuken. Tapi sing lanang nek catuken niku mangke turun napa mboten? Lah niku mangke terus gek kumpul bareng. Lah, wis. Niku ten pas prei. Nek pas prei mboten angsal. Prei yo. Wanangi senono anake bluntang. Nggih, ijabah banget udan ngeten iki. Selawat serta salamipun Allah mugi tansah kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajap mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya pikantuk syafaat biyaumi hadza ila yaumil qiyamah. Niki wau kula sakjane isih leren. Tapi udan terus niki mawon. Kalih jagongan mangke kersane diitung jumlahe pinten mboten. Dadi mboten enten singan. Ya alhamdulillah ndek wingir Jepang mpun bar terus udan. Sakniki alhamdulillah urung bar wis udan. Kula wau anggit kula nek mun terang wis kula omongi dan engko udane sampai jam 3 ae ya. Oke. Terus bar ngoten kula adus. Alah udan ya wis. Nah aku rong dino rong adus e. Wes. Nggih. Akhire malih wis udan. Gara-gara adus niki. Nggih. Dan ini wau ceritane karo megengan. Karo megengan dadi wau kan tentang tahlile. Nah lili leluhur kita seduwa yo. Makanya wau enten tahlil
ini bareng megengan, alhamdulillah ini kau gawe apem sewu wapie ini kau. Nah, terus yang kirim dungo-dungo wau kan gih, watah pun kalau Fatihah wau sedaya nipun. Lajeng hajat dalu niki nggih punika wontenipun sederek ingkang sakit. Mugi-mugi kanthi tasyakuranipun ingkang dalemipun galek pinaringan sehat wal afiah. Panjang umur lan barokah. Keranten tasik perjalanan menuju kewarasan kesempurnaan dadosipun dereng kula sebut asmanipun. Selajeng niki wau an acaranipun akekoh sepindah inggih menika Diah binti Sukarji saking Sentul, lajeng Rina binti Muksin saking Malaysia. Terus Siti Aliatur Rofiah binti Imam Sayuti. Guyunya apa? Terus jenenge ye? Sinten nih? Nggih, kugi diri dia Allah Subhanahu wa taala saged selamat sedayanipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya waddin. Waziyadata wal barakata fil ilmi warzukil marzukin. Allahumma inna kudu alam ta'adamal asma'a kullaha wa kudu amarona nabina nabiika Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ihsaniha faha nahnu nusammi hadzal walada bismi yunasibu hadzal balada Indonesia wal Malaysia ilahi asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa muslima wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka lisanan dzakiron wa qalban syakiron wa badanan sabiron wa zaujatan tu'inuna fid dunya wal akhirah. Wa na'udzubika ya rabbana min waladi yakunu 'alaina sayyida wa min imra'atin tusyaibuna qabla waqtil masyibi wa min mali yakunu 'adzaban lana wa wabalan 'alaina wa min jarin in ra'a minna hasanatan katamaha wa in ra'a minna sayyatan afsaha taqabbal minna 'aqiqatana rabbana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana inna hadhi aqiqata damuha bidamihi wa lahmuha bilahmi wa idmuha bi'admihi wa jilduha bijildihi wa sya'ruha bisyirihi. Allahumma ja'alha fida'am minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saklajengipun sederek saking Gresik wau dalu sakniki dalu rawuh alhamdulillah bendunganipun Cak Junaidi bin Solati, Cak Saiful Solati lan duluripun sedoyo mboten wonten ributipun pendamelanipun dipun paringono lancar lan sukses lan dumateng panjenengan sedoyo ingkang hadir mugi-mugi pinaringan sukses donya sukses akhirat saged sugih bondo sugih ilmu sugih duwite bebas utangi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para rawuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala dalu niki kirang kalih dalu kirang sedalu traweh. Insyaallah menawi malam Kamis pun traweh. Minjing malam Rebu terus malam Kamis traweh. Lah sak wulan poso niki mboten enten Selasa Legi. Mboten enten. Entene Selasa rutinan badhe traweh. Ha nek Selasa Legine
malam telu Syawal. Nanti karo halal bihalal karo sawalan karo riayan niku riyoyo malam telu nek mboten salah. Lah nek posone Kemis berarti ditung Jumuah Sabtu niku riyoyo. Riyane Sabtu. Kanten kantek neko nek posone kok dinone Rebo berarti riyoyone Jumuah. Nek posone Kemis berarti riyoyone Sabtu. Nek 30 29 berarti niki. Berarti teng nek riyoyone posone Kemis riyoyone Jumuah. Tapi nek 30 riyoyone posone Kemis riyoyone mesti Jumuah. Mesti Sabtu. Mesti Sabtu, Gang Sito. Nah, ini Sabtu riyoyo berarti. Sabtu, Minggu, Senin. Nah, terus Selasa Legi. Nanti malah renek traweh tercepat sak dunyo. Kene. Biasanya kan siarannya kan iku to. Tapi yo wis mulai tak delok nek Facebook-e wong Bangladesh barang. Facebook-e nek nggen India barang. Walah wong Afrika barang. Ngunggahne traweh tercepat sak dunyo awake dhewe. Lemare ora nek sing ngalahne ni mare. Niki ora nek syutingan niki. Ora nek syutingane blas niki, wayah poso niki. Dadine paling kok enek-enek TV-TV swasta niku paling kin dugi ngono. Mulai irene nggo mobil-mobil teng mriku biasane kan JTV, Madu TV, Doho TV. Biasanya kan nonton-nonton ini. Nek wingin nane ini kok, tahun wingin ini kok, anu, Tran 7. Delok, nopo nyuting IDW traweh. Ya, traweh kok cepet men. Bu, renek sing demo blas yuan. Gur ngelok nih, tok. Alhamdulillah sing delok. Coro sak miliar nih sing ngelok nih, sangang atus, sangang puluh songo. Juta 90% jadi ini sing ngelem kursi tok tik ngolok nih kabeh. Alhamdulillah wong dilok nih niku penak akhirnya. Contohnya niku sing duwe ya wong sugih kene lah enek wong sugih. Wong itu pegel kabeh mek wong kuwi. Tapi malah sugih-sugih. Anake ya sukses-sukses. Krana dilokne. Nek wong dilokne iki nek nesu, nek pegel, ya siji malah rugi, ora oleh apa-apa, bangkrut. Terus mari ngono ya ndang setruk pisan. Dadi niki musime musim setruk, musime mati dadak, iki rasa sok nesuan. Ora sasuk nesuan. Tek saniki musime ndang lemu pisan. Cuwepet lemu saniki. Terus mari nesu gak sirus mati. Nah niki aja sampe sampean aku iki nek arep nesu aja sampe dituruti, kudu sabar. Ya carane sabari ya kuwi mau moh setruk wonten mau. Nyapa yo kowe ra tau nesu blas, moh setruk aku. Ya bapak e ngoten, ya bojomu koyo ngono lho. Modele koyo ngono. Ora mbok nesoni blas iki to karepmu. Ah, moh setruk aku wis ngono ae penake. Masalahe resepe setruk niku nesu tok, liyane renek neh. Eh, sakniki wis zaman niki. Para rawuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi sedayanipun diridhai Allah Subhanahu wa taala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ani bini Abbasin radhiyallahu anha. Enjing wau kula waca niki. Nek dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki yahruju fi akhiriz zamani aqwamun wujuhum wujuhul adamiyyin wa qulubuhum qulubus syayatin amsalukum ka amsalil dhi'abil dawari laisa fi qulubihim syai'un minar rahmah. Safakuna lidima'i layar ghabuna anil qabih insya'atahum
qorrobuka. Dawe Rasulullah dipun dawane sanging Ibnu Abbas. Dawe Rasulullah yakhruju fi akhiri zaman. Bakal metu ana ing akhiri zaman niki menungso wabeh niki. Menungso berarti akwam sebagian saka menungso ya nek wujuhum wujuhul adamiyin padha ya padha. Ya menungso arepe piye bedane apa? Nanti ya padha ya anak putune Adam piye wong padha kula sampeyan wajahe. Beberapa wajahe anak Adam ya nek padha ya padha ora nek bedane. Ning atine nek kono mang wa kulubuhum kulubus syayatin. Rupane padha wonge, jasate padha wonge, bentuke padha wonge, ning atine kuwi setan. Ya akhir zaman. Lah nyapa kok diarani setan? Bahkan sing do wa amsalukum ka amtali dhiabid dawari. Sehingga neng kono iku mau wonge kuwi dipadhakake ka amsali dhiabi. Tek nek kono mak adwair. Asu sing galak banget. Wajahe padha, bentuke padha, sembarange padha ya menungso ning atine setan. Bahkan diumpamakne ning kono iku mau kaya dene asu sing galak. Terus atine sebabe nyapa? Laisa fi kulubihim syai'un. Ora ene atine ning kono iku mau duweni ati minar rahmah, cinta kasih gak enek. Yo memang koyo wong renek blas. Gak duwe welas asih gak duwe kaya-kaya. Jane yo yo genah guyon apik jagongan pena. Misal contoh. Contoh nih. Cara wong lanang nih. Cara wong lanang. Iki wong lanang. Duwe kanca, kancane dikongkon tuku rokok, rokoke regane 22.000 sebabe surya. Duite 30.000 jik susuk 8.000. Sing 8.000 lho dikantongi sing 22 diwene. Ditekokne karo kancane sing nongkon rokok. Lha endi sing 8.000? Meh, kowe mang tak tukokne anuwe. Entek, entek. Waduh. Wis. Lah rek endi gawe Allah ngono gawe geni apa ngono lho. Kene tak cocokne. Iki cara wong lanang. Lah wong wedok karo kancane nggih ngoten. Semono uga kaya-kaya wis ngerti nek sing lanangi penghasilane nek kono kuwi mung 20.000 umpamane. Dikeki dhuwit 10.000 blonjone iso 40. Jarane cinta nyawang lanang, sayang nyawang lanang. Tapi nek ngono kuwi mang lawara wirasane. Sing lanang mumet. Ngrasakne sing wedok utange akeh ra iso nyaut. Tapi wong lanang wedi arepe ninggalne ya ora penak kadung jarine duwe anak. Nah iki repot wis. Cinta kasihne renek. Ning yo yo ngladeni lah piye yo wong. Jare sewayang tapi mentalan. Jare seneng tapi iki yo gapleki. Ya mbuh. Sapa ngono ra. Pamite blonjo bakno yo jalan-jalan. Loro ati bingung sumpekno ora malah maca Quran utawa selawat gak. Tetapi yo malah golek hiburan. Jarene wah nyanti nyang bung. Nyang popoh, waduh. Jalan-jalan yang wah, pokoknya saya ini usum kok. Usum. Jadi ini gulean keliling. Jadi dheweke ketoke ora mateni. Sak niki ora mateni, tapi ngilekne getih. Ora ketok getihe tapi mateni. Safakuna lidimai. Ngilekne getih tapi tanpa mili getihe. Layar gobuna tur ora geding sapa kum anil kobihi saking perkara kang ala.
wis ngerti nek kuwi salah. Ngerti kuwi nek kleru. Tapi dheweke gak duweni geding belas, yo gak duwe pegel belas. Ngerti salah iki, tapi puanggah terus. Piye dadine yo? Yo piye? Yo sakniki pun zamane. Dadi nek enek wong ngono kuwi mau, yo aja dianu. Yo aja dilokne. Panjenengane wis zamane ngono lho. Ora salah, sing salah iso apa sing ngelokne. Salah dhewe wis ora salah mbolone. Yo sing salah kuwi to sing ngelokne. Ah, wis ora salah mbolone. Ya wis. Akhire salah. Qorobuka wa in tawanaita anhum ightabuka wa in amintum khonuka sibyanuhum gharibuna wa syubbanuhum syatirun. Ightabuka nek kon mang ngrasani sapa kaum ing sira wa in amintum lan lamun percaya sapa sira ing kaum khonuna mengko cidra. Dadi dheweke dipercaya gak kene. Ngapusi kanca-kanca duit ya duit. Nah iki nek upamane kancane nek kumang wis kadung wakrab dipercaya tenanan lah bakno sebono uga terus mari ngono sibyanuhum gharimuna wasubanuhum syatirun sak teruse ya kumang pira-pira anake kaum kumang iku padha gharimuna ngutangi kabeh wa subhanuhum utahe pira-pira pemudane kom iku satiruna pira-pira wong kang ali nyopet. Iki satu contoh enek wong wedok rambute diore terus disemir pisan mbuh abang biru kuning ijo mari ngono terus kaose ngwapret ngono terus celononan yang nguap tipis pisan kato injero ketok pisan ngetok maksudnya sing anake iki lho diterne nyang tepeki Masya Allah kon kudungan ya Allah kuwi wong pengkhianat ya sewono uga ya ngono aku ro dhewe bapake gawe topi kaosan celononan ketok bumbung ngene kan. Terus mari ngono nyusul anake. Anake gawe baju ngoko kuplukan terus celononan panjang. Anake. Terus kon niru sapa? Goblok-goblok kon nek wong tuwa jarine sementing anake pinter. Lah nek dijawab anak. Nek jawab ngene, "Lah aku nek niru tangga piye to, Pak? Berarti aku dudu anake sampean." Mari ngono. Lah saiki terusane ngono kuwi kabeh, terusane ngono kabeh. Jadi nek kepengin ning kono iki mau roh akhir zaman sing ngeten iki ya wis kono kuwi. Kuwi salah apa gak salah? Panjenengan wis bener zamane. Wis bener zamane, zaman teko ngoten niku. Lah rumasane wong tuwek ki mang kok duwe anak ngono kuwi engko wapi. Wis pakai jilbab, wae anu-anu wae. Kayak yo bajune kurung diantar sekolah dinteni karo buke. Buke lho ora kudungan ora apa, malah ngomongne ngenteni anake sekolah. Mbuh ngomongne apa ora paham. Yo rek nek sing kudungan yo kan, tapi anake ruwet ngono. Lah gedene kuwi sampeyan neh akhire. Luweh nemen malan. Iki gedene neh. Lah tapi wong ora krasa, iki kesalahanku lu gak krasa. Akhirnya bingung anaknya. Terus saat ini masane, alhamdulillah akeh di mana-mana sekarang sampai hampir 40% banyak anak bisu. Sebab wong tuane senengane nek mang HP sing bicara hati. Ada, es usom nih. Katah tengudi-mudi. Saat ini malih ngoten. Bu dokter nyanjangi kula seluruh Indonesia 40% anake saat ini kata-kata bisu angel lomong keturunane wong sing senane guyang yuding wasi HP terus akeh banget wong moro nyang omah i kepingin anake iso sadar gelem sekolah lepas karo HP tak omongi anakku dewi yang ngono aku arepe piye nah anane gelem tak seneni tak pekso sekolah
mondok wis rasa nggo api nek ra dipeksa ya ora kenek. Lah iki wis zamane lah piye piye gelem mangane jarine mbok ngene lho kok pendak mangan mesti didepi HP. Anu nek mboten didepi HP ngoten ki mlayu-mlayu iki lho ndelok HP ge cilik. Uya kuyu wis karo ndelok HP ne. Engko didulang ben penak. Lah sananu mbasan ndelok gede beneh malih ngerti HP. Kae kasbu kae utuku kae. Bu nenek kene merdeka kae. Nggih, ambek bae turuti ya gak oleh nangis. Ben gak nangis yang penting dolanan HP. Alhamdulillah nenek omah kula turene mboten blas. Tapi nenek kene teko langsung HP. Lha piye bae? Apa nek bae mentolo karo putu? Genek. Rung tau tumon aku imbah kucluk kuwi jenenge. Tenan. Aduh, aku wis musuh kuwi ampun aku. Tenan, sitok lho. Kalau rumus kudu ngelek kayak aku rasanya. Ini pun zaman nih saat ini. Jadi khonuka sibyanuhum khorimuna wasyubbanuhum to syatirun terus wasuyuhuhum fajirun layak murna bil ma'ruf. Wis ngerti perkara ra beneri ra gelem dudune wis perkara salah nih kudu ki mau palah mbelo. Niki pun zaman nih. Enggak anu. Ndak napa ndak salah, sing nyalane niku sing salah. Mula aja sampe awake dhewe terus sak niki nyalahne sapa wae. Wis teko zamane. Wangel sekolah yuwan. Diarahne ya wangel sapa ya wangel. Niki wis angel kabeh sebab piye wis ket kodarahe bapake. Wis darahe ibuke. Ora enek jagung terus tukul kacang genek. Genek. Terus nandur kacang tukul pari yo enek. Genek. Genek das. Mana kula niku lho, masyaallah. Sakniki numbian cilikane manut kalih kula. Masan sakniki gedhe, masyaallah wani kalih kula. Bener. Bener kuwi. Lho, kula nek didik nggih tenan lho, kapan nek mu didik? Didikane wapi, nyang agama, nyang ini, nyang ngono tapi mangane haram padha ae. Mangane haram padha ae. Jadi mangan niku sing dadekne darah, lah darahe sing dadekne pemikiran, lah nek pikirane wis koko haram, ya dadi haram kabeh. Wis gak peduli sapa niku. Wis zamane. Wis dadi zamane, wis dadi mangsane. Ora salah, memang sing gawe Gusti Allah ngoten niku wau. Lah zulun wal i'tizazu bihim zulun. Ya, menang-menangan kelawan kaum iku zulun inon wa talaba utawi nupriye mabarang fi aidihim tetep ing dalem pira-pira tangane kaum iku fakrun fakir al hukmu utawi hukume ihim ing dalem kaum hati ya fihim ing dalem kaum ya hati ya piyamprih menangi priyamprih anune terus engko duweni ati akhire tukul nopo hasud iri drengki ambek liyane wis diomongi niki anune kula lara jinom wis lara ngono sebab e ngene iku perkara haram sing terus dirasakne sing mlebu nyang awake akhire ngrusak maling awake tukul kabeh ki mau ana ing sak jerone awak dadi hasud iri dengki maling liyane iki tukule ya kuwi sebab e sedaya kala wau barang haram karo barang halal renek bedane. Padha nyang warung. Urung ora pamit ora apa peh kancane ngono ae. Kopi urung dirasa, kopi urung ditawakne wis mak srotot ngono ae kancane. Lah terus iki mangkel kowe ditawani urung iki nek wong lanang. Wong wedok ya ngono wis diomongi sing ati-ati karo sing lanang. Tetapi ya piye? Amreh cukupe 10.000 no mulih iso nggawa kacang 2 kilo, nggawa tahu papat, tempe 5, brambang bawang, 10.000 komplit iki wong wedok. Lah akhire sing lanang gregesi, aduh swi-swi renek apa renek, peduse kowe didel. Kayak nyarutak. Wo malah nyelot kendel sing wedok, tenang enek sapi. Nah, rono sapi didel, nyelot kendel nek duwe sawah kok sing lanang.
Sisi gadek nih sawai, tenaga entek, wes entek bingung, anaknya wes gede, alhamdulillah iso nyambut gawe. Sing golek iya kuwi mang. Saiki sekolah anak kudu sing dhuwur, sekolah anak kudu malih iso engko sok ben iso nyambut gawe. Dadi ora enek. Lewongko banget sok anakku muga-muga selamat ana ing akhire urip, ana ing tembung akhirate genek saiki. Kawabe wis umum zaman sakniki. Dadi ngapusi nyang awake dhewe. Anakku tak sekolahane sok ben iso nyambut gawe lah. Sak niki wabeh ngoten. Mbok wis cara anune umum. Akeh-akeh tak sekolahne sing dhuwur, anakku tak sekolahne tak blanyane sok ben iso nyambut gawe. Wis zamane. Salah apa ora? Ora. Wong sing ngersani Allah wis didhawuhne karo Kanjeng Nabi. Nyar piye to ya, Jam? Nyatane enek wong sekolah cah wedok, wis sekolah nganti dhuwur, jurusane nyang kedokteran apa-apa. Mbuh piye lah pokoke jurusan ngono kuwi lah. Alhamdulillah Mbah Sen Rabi jebret wong sak niki ya dodol cenil. Nah, enek ya. Nggih, bola kula niku kula nggih gadah bola niku gadah tamat SMA enek sebakul bataku. Tamatan SMA bataku jurusan iki apa to iki jenenge? Enek-enek iki kula duwe kanca insinyur. Insinyur niku pertanian. Sak niki wonge bakul sego pecel tumpang. Lho, kan ra jurus belas to jane. Gak jurus. Tapi iki wong wis ra mikir, ndi salah? Ndi makruf anil mungkar iki gak enek cegahane iki gak enek. Pokoke terus. Dadi sing didelok iki sing anu tok. Nyatane jane ndek bleset kabeh lho. Bleset kabeh. Wah, anake dikekep terus nek omah junya ndi ngene. Akhire rugi dhewe yo. Dipikir ora enek tapi getune yo gak enek, susahe yo ora enek. Renek iki renek dilalah kuwi wise. Nah, mula teng ngriku wau wong kang slamet ana ing donya lan akhirat gejaba wong iku mang pikantuk hidayah maknane Allah wis ra ono maneh. Dudu ning kon meng anak sakniki sing dijagakne sebab gak sesuai karo ajaran keadaan. Enek wong anu anake sampean kok gak napak tilas sampean nyapa to zamane beda. Nek jawab enak. Nyapa gak napak tilas sampean zamane beda. Padha karo kula. Gusti niku anu gak kaya abai. Panjenengan aku moh terus ni abah. Nek aku dikongkon terus ni abah, aku moh. Terus aku diarani penerus abah, aku yo moh. Nek aku kon ngimpi ketemu abah, aku yo moh. Moh. Pokoknya aku moh. Aku abah. Nyapa masalahnya? Abah orang hebat. Dia orang yang sangat hebat. Sedangkan aku bukan hebat. Enek wong tangane poklek, dilus ngono wis kaku neh, wis biasa neh. Rasa lereng yang sakal putung. Enek wong ndase benjut jeblok nyang aspal, mase tabrakan. Benjut. Dadi dipijet empuk. Karo bal didungani atos neh. Lah aku ora iso e. Nek aku mau tak dungani malah tambah empuk iku lan. Ngopo ora e? Iso. Dheweke apal. Makna sekabianing makna dhek apal tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain apal sak maknane. Aku ora apal e. Kon padha piye jare penerus gombalmu ki apa? Wis ora ritek. Dadi aku abah wis titik. Yo cuman enek darah dukune ngono tok. Darah dukun enek. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanca-kanca mbane rada terang. Ah, sampean ternendang alon-alon dah. Sampean ternendi tugase ngriku alon-alon. Mboten usah kesusu. Alhamdulillah kok nglumpuk nek kene kabeh. Wis penak nih, ngene ngedune penak. Sampean dumne ditugase ngono. Sampean dumne. Alhamdulillahirabbil alamin, resep-resep penak ID mun semerep sakniki dalane. Enek YouTube, enek Google, enek Facebook, enek kabar sing macem-macem. Cuman karomah barokah iki enek. Suatu contoh cara untuk mengobati lara boyo upamane dilakoni tenan. Nyatane gak waras. Wah, golek neh resep liyane, buka. Wes. Mari ngono ketemu jenenge Facebook dikabari. Ndek nane aku yo ngono.
nek untune bogang kok tuku untu-untuan. Wah, putih tenan. Aku njajal pengen aku dihapusi. Pengen aku dihapusi. Tak tuku tenan. Wah, teko paketane. Tak pasang untune ra kenek plastik. Ala perut. Mari ngono nek sponsor, sponsor anu kenapote koyok Ferrari. Ngono. Oh, ora, enak ta? Wah, tak tuku tenan. Jajal aku pengen roh aku Ferrari tenan apa ora. Lah gelo ning kene kolabang lho. Karo nanang dipasang nek kolabang. Prit, prit, prit. Alah lah. Wis, wis rasah percaya ngono kuwi wis. Bohong kau. Lah iki pancen iya wis dosa. Tapi kabeh wani nglakoni. Dosa tapi wani nglakoni. Contoh mancing. Lomba mancing, wis. Iki dosa. Padha karo judi. Tapi wake to sing mancing, wake ora ya. Melu lomba, malah aku duwe murid aktif kayak menangan yoan. Santriku aktif menangan yo pinter melu mancing, ra nek diomongi lomba mendino. Wis tak omongi tapi ngeyel. Lah piye menangan kok? Delok lelene nek kono mburi pojokan kae. Sampeyan rono ora percaya. Boyoh tak mene-mene. Kau dikini jenenge Rosid. Rosid menangan. Kadang-kadang kon joki kancane ngono. Deke ndelok tok jokinen ngono. Oh iya nomor 1. Hadiah 5 juta. Niku santri kula, santri tuwekane kene ket mulai bayi sampai tuwek ngene pang ngene. Alhamdulillah. Lho niku harap tapi banggah nglakoni. Nomor loro, belanja Facebook, belanja dan lain sebagainya online haram. Wong tuku kuwi kudu roh barange. Nek wis roh barange, kudu roh wujute. Nek gak roh kuwi haram. Kene kecewa, kono marem kaya wong judi. Dadi wong judi wong tuku online. Saiki kabeh yo nglakoni. Terus sampean arep nglakoni piye ndang? Arep nyalahne wong sing ngono kuwi. Sampeyan sing salah wong zamane. Diarani roh haram panggah wani nglakoni wong sakniki. Wis zaman akhir didawone karo Kanjeng Nabi wise. Nah, didawone karo Kanjeng Nabi. Terus sampean nyalahne ojo mbok salahne. Nek mbok salahne, sampean sing salah. Wong dene yakhruju fi akhiriz zamani aqwamun wujuhum wujuhul adamiyin ning kulubuhum kulubus syayatin wise. Sampeyan sing nate tuku kecewa perandang jajal. Hah, cocok ora? Hah. Dosa rugi. Wis dosa rugi niku judi. Aku lakoni, aku lakoni wis tak critakne mang lho. Kula wau lak nglakoni to. Kalau kenapa tenek lho nek kalau nek ngene kolabang lho ngarep diteling ngarep. Tekono Mas Deni. Nah, wis tak lakoni. Aku ngomong nglakoni wis. Lah niku dosa. Nek aku moh tuku klambi, barang ni moh. Tuku celana, tuku kaos, klambi ku tak gawe. Kuwi kan dolanan. Aku pengen jajal haram tenan apa ora nyatane tenan. Bakno haram tenan kecewa. Mulakno ora oleh tuku iku kudu roh barang didelok cocok ittifaq bil iktisore piye? Lah terus mari ngono dadi. Tapi wis zamane ora salah kuwi, nyapa to? Kok arepe salah iki. Kuwi kudu nek kudu dadi dari watolabu mafi aidihim golek perkara sing ning ngono mang nangane nyanggone kom kuwi mang kudu bener-bener. Aja sampe dadi salah. Engko nyalahne aja. Iki wis zamane. Mulakno gak gelem dheweke layak muruna bil ma'ruf wala yanhauna 'anil munkar sehingga wal i'tizazu bihim dzullun. Wis zamane. Zamane sampeyan yo ngono. Wah. Contone sampeyan sing bakulan. Kacamata, wah dipoto. Cepret jual murah kacamata hanya 20.000. Ada, wes tunggah nih, ding. Jadi saya ngadol yo mikir jadi, halang sak mini kok yo tak dol rong pulau ewu, niki pada orang genah iki.
Nah, sing penting kula ya untung. Lah tenane nek sing tuku. Wes akhirnya dikirim wah payu buati seneng akeh. Tantenono siksamu, cobamu ya tantenono. Ibu akal teko. Masalahnya apa? Wong ahli swarga. Ahli swarga iki gak oleh reget. Gak oleh reget. Dadi engko disiksa dhisik, bar disiksa lumari ngono, siksane entek baru piyambake slamet. Rupane apa? Lara. Rupane apa? Lara. Dadi perlombaan apapun niku haram hukume. Judi. Mbok piye modele? Mbok kuwi mancing, mbok kuwi apa? Nah, para rawuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nek enek wong kleru aja mbolone, berarti sampean sing kleru dhewe. Lah saiki wis zamane, wis lakune, wis iramane, wis kaadaane ngeten iki wae. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka ya Rabbi ta'rifu shadaqah baini wa baina Muhammad, wa inni uhibbu an asna'a fi makani Muhammad ma'rufan, wa in rajulan min ummatihi fin nari safi'ni fihi fayaklu Rabbu jalla jalaluhu. Wong kabeh iki nguber syafa'ati Rasul, tetapi ora ana sing lakoni syafa'at. Wabeh nguber syafa'ati Rasul kaya-kaya nyambut gawe kuwi kan wis nate kula omongne, kuwi kewajiban. Melarat lan sugih kuwi takdir. Ibadah sing piye modele kita lakoni. Bakulan ibadah, nyambut gawe tenaga ibadah. Sing piye nyambut gawe ne monggo, kuwi ibadah. Tetapi melarat lan sugih kuwi mau sing ngersakne Allah utawa takdir. Nah, dadine nek awake dhewe teng riku wau kepengin syafaati Rasulullah, lakonono syafaat. Syafaat niku pripun? Welas asih nyanggone sapa wae. Welas asih nyanggone sapa wae. Aja duwe ati mentalan nyanggone sapa-sapa. Aja terus contoh ketoke alus tapi yo kasar. Ketoke ning ngono iki mang penak ning ramenakne. Suatu contoh perjalanan yang Madura. Mari ngono dalane sepeda motor gak nek diliwati. Nyapa masalahe? Mure ilang dicolok. Uteke lo piye lo? Nek mikir, iki kok iso nyolong mur barang lo yoan? Wah, lah terus kuwi nek tiba wong kan yo malih ya Allah. Padahal wong gelem ngelih ri sing nek nggen tengah dalan engko gek ngeneki wong piye utawa paku sing ning kono ki mang nek tengah dalan iso ning kono mang dadekne nek dhewe gelem ngelih kuwi minangka sedhako ya dhewe. Lah dhewe ora imalan. Kok enek wong kaya ngono gelem bongkar. Mure nek ilang terus wong pare tiba lho gek piye? Nah niki wong ra duwe welas asih pengin syafaat. Tapi ambek lian mentalan, mbok apa ae? Ngongkon wong nyambut gawe. Kowe nyambut kowe nganggur, Bro. Heeh. Kowe sesuk iso mancing ngonku? Iso. Wis mancing tem. Gak dibayar. Bayarane utang, ya Allah. Enek lho ngoten niku, mbayari wong ngenteni panen ya enek. Piye lho nek mikir, ora oleh. Ojo mbayari wong sak durungi keringet entek kan ngoten. Lah terus sapi dibayari ngenteni panen mari wonge perih to iki. Masyaallah. Pira oleh. Mula nek ae dhewe sakniki ngalami sing macem-macem ngoten niku wau, kula panjenengan sedaya ya aja kaget, aja nyalani sapa-sapa, kuwi ora salah. Memang sakniki pun zamane sing macem-macem ngeten niku. Kathah juragan mlayu mboten mbayari. Kathah teng riku wau tiyang sing janjine mboten ditepati. Kathah kanca sing teng riku wau membunuh dateng kancane. Kathah tangga sing mboten cocok karo tanggane dan lain sebagainya. Tetapi padha iman lan menungsoni, bentuke padha anak adami. Mugi-mugi ingkang hadir wonten punika panginan kalian Allah Subhanahu wa taala dipun paringono sugih donya sugih ilmu.
barokah keluargane, barokah putra putrine, barokah lelampane, barokah nyambut gawene, pinaringan selamat wilujeng sedayane, saged pikanto arto ingkang kathah, saged ibadah haji dateng Makkatul Mukarromah utai umroh dateng Makkatul Mukarromah. Mugi-mugi sedayanipun kalian Allah Subhanahu wa taala dipun bebasne saking utang piutang. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi dateng kita sedaya panjang umure, panjang rizkine, barokah ilmune. Kula nyuwun gungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ucapan kula ingkang boten ngremenaken, boten nyocoki, boten manfaati sedaya niku kersa kula ingkang manfaat paring Allah, ingkang paring saya Allah, ingkang paring ridho Allah. Mugi sedayanipun pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mantun saking mriki ngantos dalemipun piyambak-piyambak pinaringan selamat wilujeng, boten wonten alangan punapa-punapa. Sehingga pinanggian malih insyaallah wonten Selasa legi ngajeng, ingkang rutinan Selasa legi wonten ing malam riyaya tiga insyaallah. Rabbi fangfa'na bi barakati imwadinal husna bi hurmati im wa amitna fi tariqati im wa mu'afati minal fitani. Bilai taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maula